Iki wong-wong iki lho gek nyapo. Aduh. Gusti Allah. Ki aku malah bakul beras iki critane. Abah kira wis ngeteri sak menimbane. Sampeyan yo ngeteri sak menimbane. Aku bakal bakul beras. Nah radi kuwi ora dipehne. Terus, SPBU nganu apa endon ku masak sanggulan tapi bayaran. Iya. Nganu sembet ta, Bu. Ning nganu nek petung. Nek petung. Nek caruban terus nek Boyolali Jawa Tengah. Iya. Iya. Samar Mas Kile Pangura. Heh. Ora mbok wis. Tuku. Iya tuku. Sing lek rada miring. Nek miring piye? Miring ya ta ya. Apa wis nggo pedah montor ya Allah. Ya apa kaya apa iki ya. Lha iya. Oke ngene kok kaget aku. Duh, Jan. Matur suwun ya, Mbok. Muga-muga rezekine tambah akeh. Diberkahi karo Gusti Allah. Aku ra duwe, dibekne sapa-sapa ya to ya. Nah, ya. Ya. Pak Eram. Sesuk jenenge nek to ya. Sesuk go apa ya, Re? Ben. Sesuk bisa. Sesuk ben sesuk to. Eh tanggal sawan iku risuk. Ya Allah. Yo ya pitik. Ya Allah. Ya ta. Sabakole apa ora? Iya ta. Roti seneng kan lho. Ujo apa tahu Eh, Bu Min iki bar kesusahan lho langsung kerja lho Dek. Merotone meninggal. Mbak Mbak Irma, Mbah Kong kae lho. Dadak ya lorone wis suwi cuma biasa. Weteng lambung. Kanten mangan bar mangan iki. Dipangani ya. Yo wae yo. Tapi napa teh Bu? Mamam, Mbok, Mam. Wis. Nek kuwi roti Mas, aku telung utuh ra mangan, Mbok. Pan berkah kok. Bakso wis mlot roti dhewe yaan. Kok nganu malang leh nukone wong. Sapa nek? Yo masamu rezeki lho, Mbok, tenan demi Allah ya Allah. Yo Bu ya. Ndi-ndi lho ngomah iki piye? Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Aku iso terharu aku, Mbok, tenan demi Allah. Bersyukur, jadi wong ora ora gelem anu tok ora nampa tok kudu weni ya genti-genten lah istilahnya ngono lho. Aja gelem diwehi tapi aja ya kudu gelem ngetokne ngono lho. Aja nampa tok ae. Iki lho, roti iki ya teko Malang, dek iki lah nukokne Pak Mat karo dulure kotoknya. Dirasakne iki dari Pak Mat gawan mulai. Wis tak wae wong-wong kae karek kowe to. Rupane kok ijo. Lho, pina rasa apel iki. Ngocone to rasa apel gawe mulai ae wis. Bengkokne se. Iya. Kok rasa apel iki. Yo. Terakhir di panenan dhewe lho. Iya, iya, iya. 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 Matur suwun. Sampeyan ae iwak sing kok tak jaluk. Yo kae jaluk. Kalau duwite gawa pisan. Kasase. Tak go tak ngece kok dire teko ire mbok ijoli monggo. Lho, yo dijoli kok piye ra dijoli? Iya. Gampang duwite 500 ra kabeh lho iku. Yo, yo, yo. Sultan. Murah to. Yo kene anak-anak kono aku iso budal setengah jam 5 juga ya iso.
Nah, ini kan ngomongnya baru tutup tak bu? Oh iya. Bukan isuk harus mulai di. Lah iya. Cetit. Ceklek. Gue jari kan gak usah bakule. Iya. Rajar. Oke, ya wis gak apa-apa. Ya aku tak omong aneh. Dan bajong. Aku tak ben di ternih. Wah, bingung aku ge. Jen. Rezeki omong-omong aku. Rezekimu berarti ya. Tahun ini rezekimu akeh. Ya alhamdulillah. Bakso ya delok lagi wis tak plotot tiga Bu Min. Maune lagi bakso gepeng-gepeng lu kek. Kayak cindil. Iya. Raisau ibu nah, ini tetap marik ini lo kayak melotot kayak sendok melotot yuk ini masa gak kalian melotot ya lah itu berarti masamu apa wes di list karo tukang masak to oh, iya wes aku tamuku kok ada tuh moro abe Jombang Kediri Bluruk abe YouTube kok tuh masak bumbunya tomat murah lah iya makanya kui Lombok 85. Tuku gak apa to, tuku lombok setengah kilo ngono itu. Paling gak 1 kilo. Iya. Karena sapa? Alah kur nganu dikeki daging Mak Damis bareng. Iya. Masamu. Daging mateng kon tak kok. Daging ta? Oh, tuku dimasak. Heeh, iki tak tambahi neng kok daging ngisian, tak tukokne neng. Rawon, Mbok, daging. Rawon. Oh. Dadi bayi mosok rega digowo. Iya terusan. Rezeki. Iya. Berarti tahun ini rezekimu ngono kuwi. Lho aku wis omong, aku wis ndonga ya Allah. Aku wis gak suronan sih aku tahun ini aku praise ambegane bangun urung bar. Aku ngono to. Ya terus lah terane apa jenenge dijabahi ku nek enek rezeki tak yusuran. Lah kok teko grutu. Ya Allah, alhamdulillah disyukuri wae ya Bu ya. Ben kok edit tak omong itu awal Agustus mau musik prai gitu. Tak kira. Bung kok persak dulu sak prai ini toh. Lo, nah aku awal Agustus tanggal loro sore budayaan Jakarta. Oh besar, mulai he? Mulai tanggal 5 bung gue 6. Yes berkuwiai, gak apa. Saya ngarang gitu. Endorse. Edit gue ya melok ke Jakarta. Yes baru mulai ke Jakarta ya bertanggal 5. Tapi sampean kayak hari ini. Ben gak apa-apa. Gak apa-apa. Karo cara apa, Mbok? Karo Mbok mbariani, Mbak. Lah iya. Dolan to wong-wong. Rekreasi, Bu. 1.800.000. Apa nih, Bu? Wis. Bayar e wong sitok. Nginep 4 dulu. Ayo, Mbak, mel aku, Mbak. Ayo, Mbak. Kayak omae wong ya, Mbak, bisa dipasang ngene ya. Basukem ini dibasukem ya? Nyapa? Anda. Ini sandalnya siapa tak Bu. Sandalmu tiga basuki? Iya. Kena meteng piye? Bas, sandalmu, sandal ibu Mary, ibu gue lo. Iya. Nya sandalmu aku tekan kue lo. Iki bata, gue tempel neng kono guys. Ngono, jadi gue kuabeh. Ini langsungnya bata-bata. Gitu deh, bata tempel. Sip. Iku bata tempel iku templekne kono, Bu. Apik ora? Ya apik kuwi. Heeh. Engko terus diganti arah-arah. Kak nganggo nat, mepet, pet, plek-plek ngono. Tasmu iki, Bu, yo kayak kene ae. Ada apanya sih itu tasnya? Aduh. Iku dukune salah. Oh, ngono. Karo dukune ora salah nih. Guys, karo dukune ora salah iki jare. Aduh. Berangkat. Areng ditoki. Berarti dari Mas No kuwi lho, Mbok. Tak blek. Eh, tak plastik to. Ya, gitu. Dek ini Mas Dimas karo
apa mandor steko aku. Piye? Yeah. Mbak. Minggu sing bakal mbok ceblokne nek sapa sering ngono. Dan cuk rae. Oh. Oke. Okay. Tumbas. Anu ada go asul-asul ngono ki lho, Mas. Pas. Heeh. Lho ya Allah. Mbak kira cowok ganteng, Mbak. Eh? Cowok ganteng ya. Wedi. Pi aku berendam. Wedi piye? Ternoda. Wedi nek penak. Oke, nak golek ya. Ya iya. Oh, kok ngene iki, Mbak, tase? Apa? Tas apa? Iki lha pi? Tas gubuhan lho, Mas. Gubuhan. Coklat. Heeh, coklat ngene iki lho. Pi piro nang tong iki? Ini piro nang? Iki 35 sak lusin. Ya iya kok kodi men. Secara titik ya. Nek gua asul-asul sok ben. Halo cowok. Halo. Sepil dong. Sepil pentale wong kok. Enggak kita pin. Apa iki? Kurs aja li. Teh. Sita enak sih kayak gede mau digaik kayak gitu. Ini nih kita. Tapi sing kurang gede, heeh. Cilikmu. Kok cilik men selate gede kene? Ini kira balis. Ya. Kita bukaan. Ini ya. Isian no teh pucuk ke mau. Amit misi. Loh. Sepil toh. Pisan toh. Pendale. Ya gila-gila gede. Wis karo gede. Ya ya. Gila sih. Iya gede sih nih. Tapi rada gede kayak. Lagi lo. Oke, sing wis mateng. Apik batik ngene iki. Iya. Misal, Pak. Oh, sing dilebokne. Anu. Pucuk. Eh, pucuk. Iki totok meneh. Totok meneh. Nah. Terus? Karo kaya apa, Mbok? Sik, jajanmu sing oke apa? Mosok grepek iki. Ini delok kaya apa? Sing apik aja ngisikne, Wong. Ini no kasih. Cantik kowe. Cantik kowe. Kowe terus karo kaos. Ka apa? Kaos to. Karo bluder. Lah iki yo wis to. Iki sampeyan iki yo wis. Kok gak tekape to ngene terus bluder. Ngono. Iya. Lah piye to cah kene lho, Mas? Omae kono lho, Mas. Apa iki, Mbok? Tuju eh sakoke. Wis ketekan. He? Iki apa kowe apik ndi? Apa iki? Apa apa? Senapi. Apa iki? Enak setik kena apa apa kilo? Nono nono kilo? Iki apa dah setik? Setik apa biye? 5,000 ini. Iki malah 5,000 nak kena 5,000. Eh setik apa biye? Iki tak apa ya ne. Setik. Kan roti. Agak setik. Piro jumlah ini? Seri. Penting tanggal sesok tu penting enak san. Kumpen dah. Sesok minggu. Oh iya minggu enak penting. Minggu. Tak gua ada. Piro. Seket. Oh iya. Cukup kak. Bisa. Seket. Oh seket tak? Kakean. Ini kan ganggu lecah reyok bareng mau reyok. Kok bisa seket lagi lah? Lebih ya. Kurang. Lah kok tamunya ada bruder kaya toh. Mas Dewi. Iya lah. Masa bisa seket juga kurang. Ngono. Ya diluhi ngono. Iya iya no. Pira. Diluhi pira. Gaya pira. Satus. Iya. Kurang kurang cari akan wake lo. Jatah wong. Iya, krune wake. Nare aku wake. Ya wis. Ya wis eta 100. 100 ya. 100 ya. Heeh. 5,000-an ya. Ya 100. Iya ta. So apa nek cukup? Minggu esuk. Ya ya wis. Ya minggu esuk kene ada-ada ya, Mbok. Ya. Terus karo apa, Mbok? Lali teh pucuk sana. Sudah diterima kirun. Dari apa abah kirun aku sak pick up kayak apa? Aku dredeg aku ngantean. Terus aro apa ya mbok jerone wi? Sing kui. Sing 100 masuk bluder 100 gak sah. Sing 100 gak sah bluder, sing bluder dewi-dewi to tas kan senek to. Mm-hmm. Apa kuwi? Kaos karo kuwi engke terus apa ne? Kira-kira menurutmu? Gak sih bluder berarti. Gak. Gak. Apa? Ya bluder sih tak 10.000 loh. Gue sih tak nyenil ngono. Lah iya jadi serasa. Dapat tambahi
nek podo 10.000 ne tambah wafernya apa piye? Ngebuk kan. Wafer apa? Tenggo 5.000 wi. Tenggo ya ya api. Api ya. Heeh. Jajal apa piye? Jajal sih jajal. Iya, masuk ngene. Yo. Iya. Tenggo. Tenggo. Wong snack aku. Asul-asul guys, jadi iki yo piye ngono lho guys. Adekan iki. Sing iki Mbak, ini kene. Iki. Ki pira? Ini mahal iki kok. Oh. Mahal. Sepuluh ewu. Kilo. Kilo apa iki? Kilo. Kilo loro. Oke. Ki 10.000 lah loro. Ngene. Heeh. Kan wis karo pucuk kae wis enak. Terus karo kaos sih. Lha iya wis to. Wis masuk. Wes. Aku iki isine nek acara iki nek cuman tumpling-tumpling opo ngono iki karuwane. Yo gak kok ngono Mas. Kulino amer wong lho Mas, marai. Iya to. Wis iki. Ngono yo sing diwe yo seneng ya malah. Ora becekan kok. Lah iya. Apa kok becekan apa kok becekan sing becek waleh. Wis guys ngono kuwi guys. Nanti lagi ya guys. Ya tas satu ya ini ya. Iya. Diluwi ya gak apa-apa tase. Diluwi 20 apa iya ta, Pak? Engko nek kurangi dibanding kok. Tase tok sing diluwi. Iya, engko isine gampang. Ngono, ya tase tok tambahi 20. Soale okeh anune teh ya. Berarti minggu isu gak apa-apa kabeh. Heeh. Pas sore. Minggu isu engko langsung diajari. Oke. Oke guys, guys nyampe. Pasar. Asal kecekel itu kobus sih. Oke, kan. So, kan ini kan. Ini. Pas bangun nih guys, tapi tak lagi yang dulu. Kayak melayak. Tidak ada muncul, soalnya muncul di pukul. Sekian ini kan, Kenangan. Mau dua itu berapa? Gantung tok ya. Soale masake sik sombe ne. Langsung mbakne kok. Piro, Mbak? Langsung masuk nek kok apa? Kentu. Dijetoki, kalau tuh kamar kerja kentu kala. Kentu ngono sih. Mbok kira dolanan opo ae? Penak men. Jadi kok nek Mbak kok tak jowo ae. Iki antare. Wong arek kukut-kukut men, Mbak. Ben iki ono gak apa ya, Mbak? Tak tinggal sik ning jero. Sik aku tak delok. Karo nganu apa ki jenenge? Tambah satu ya. Nggih. Ayo guys, kita masuk. Iki 8:30. Di sik ah. Anu lomba sak iki lho enak borongan teko, Mas. Mbak. Halo sayang. Aku tanggal 21 pesen jajan. Apa? 100. Iki kok diingeti jajan sik kok ora ra nyutik ra diingeti kulino. Muni lho jajan netizen delok lho kuwi. Netizen iki pengen ro. Ngono jajan. Senengane mangan kuwi. Sing kacang merah di kacang tanah. Anu mbak, boleh? Gue terno loh. Kalau dulu reyok.
Tumbas ayam. Halo. Ayam bayat tok, Usto. Helm. Ya, Yong. Ya kok jerawat tok ka, Pok? Tanggaman terus iki men aku. Mental. Jare. Lah mental. Men yang iki ta. Sik, Mbak, yo. Ngapa ngene? Iya, bakul. Halo. Tak kira ki menganu bedak lho, tiba-tiba kok bakul toh. Kesro. Tak kira ki mung bedak iki. Lah kok iso obah. Lah bengi srene. Lagi melek, lagi berkelon iki lho. Berkelon, ya Allah. Mbak ini 24 19. Anak jamur gak setengah kilo ya? Jamur kuping keleng. Kuping kering kene. Anak. Beda kuping kering. Anak, Mbak. Sudah saya. Setengah kilo piro duit e? Mbak 108. Setengah kilo iki, Mbak nambah 108. Ini serba sekalian. Cecek 2 kilo. Cecek iki cecek sing iki. Ngene Bu Eko. Bu Eko. Alhamdulillah, Bu Eko cecek 2 kilo. Bu Eko cecek 2 kilo. Cecek iki cecek telus apa cecek apa ya iki? Lampu. Cecek ta? Wis angel ngene. Tolo enek tolone. Oh, berarti ta. He? 116 ya. Plus berarti. Yes, kembang kol. Wortel wis enek. Wortel. Aku pas sampe dikirimi
anu mas tamu ditukok di belanja bakiran sak pikep tangguh suran iya suran tau mbak yang nonton 20 kembali 30 ya terima kasih ini sama gunakan buta aku marah gak tuh gak suka kita mbak sama no satu kilo satu kilo setengah naruh cacik berarti cacik telas 50 Mbak, yang cecek nganggur, tapi nganggur cecek telas, cecek garing. Cecek garing ngono kae to, Bro. Akhirnya cecek ini cecek ngene bae kok enak. Oh, Mbak, lores opak. Eh, kene sik tok. Biar tambah nembak sih. Tambah piye boleh lepas misalnya yang kayak siapa? Oh ya? Lepas itu tak siki papa di dua ya sekele. Siapa pun papa di patu naik ya Bangkul. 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 Sekele papa di dua dari gapruk gapruk uno loh ye. Hei dah. Lah yo tuh teh. Iya. Sekele papa di dua gapruk gapruk ni loh. Nah mas, nyah mas, nyah mas, you know. Nyah mas. Mangga dia langsung jadi ngeok ngeok. Ben tak dungak ndak meteng kok ben. Heh ora tak amini niki sampe ndak aku sajuke tak amini tapi masak meteng dah. Amin. Ora. Aku masak sesuk. Temen kita. Heeh. Sampe rasa wali nek ngene. Rasa loro. Loro dok, rasa wali dok. Tarik kimae Bu. Setelah Pak Anu tutup ya di, wes merok makasih ya dok itu daganganmu ya oh bisa cilik kaya ya aduh jelas mantun nih iya di sekolah ya gak apa-apa cuman si pinter lo duk ya gue duit sih lo jodoh di mantan sih mau ke KL kira sih 15 kayak gini biar anu balik iya wes pulang gak? Yang terasa tak aku kompens sama sama liburan ntar ke kota? Iya, yang tadi sama yang Kak Uma lah apa? Kayaknya marek lorong ibu ke apa lah? Gak, tiga apa? Pama sesuai dimasaknya apa, aku ya bingung loh terus pulang hati kayak mau lah Platin dita, mau kayak mau tintil kok. Apa? Tengah ya, apa ya, Yu? Apa? Seger-segeran ya lo, saya sok dia, so aku. Ayo bening kan? Aku mau ke Iran dulu, nganu. Iki. Kacang dawa. Kacang dawa, oke. Terus? Aman, aku tak kayak tempe atau tahu. Oh, mau kayak kerai barang? Gak. Itu nganu. Oke. Mas sama ya Allah, Jan. Mana? Ki loro. Iya. Kira nek sing bolong ki. Ya cocok jimut to sing bolong. Wes tak ya nek. Ya mesti jenenge tandur. Heeh, mesti bolong-bolong. Lemak, lemak apik, Mas. Apik ora? Apik telu lho. Heh. Kucing khas. Yang ngecak ya 15.000. Pira? 15.000 ya. Mbak, bakul kacang pinggir anu kan meninggal, Mbak. Lebarane sampean nek. Heh? Mak, Pak Mantan meninggal. Meninggal apaan? Dek ini. Ya Allah, lara apa? Enggak ya, saya ngomong komplikasi, saya ngomong jari ini beroperasi apa? Usus buntung. Oh, lagi? Usus buntung. Dan bambrangnya? Iki piranan? Sak kilo iki yang ini. Sak until lah. Sak mengi. Mang ewe tak piro? Sak kilo, sak kilo. Sampean sing gede apa sing ndik-ndik kecil iki bawangnya? Hmm. Nolor maksudnya? Sing kaya mbak ya? Barang. Campur ya, Rau. Ini tak piro mah ewe.
kena iku rajang-rajangan Bu. Mbak Ida, motor mana iku? Jamurku di iki lho. Oh wes, ya wes. Tak ketok. Tak ketok, guys. Ketoke karo ayam bebek. Nyak kayak kene dadi sitok kene lho. Iya ya, nek tak lek kresek ya mana-mana kresek. Iya iya, bangkrut kok iku. Dadi 2000 kok era. Orang. Bang, ya. Thank you. Ya. Itu kono lho. Wis lebok wis tutup, Pak. Mbak wis tutup apa, Mbak? Saya migata enggak butuh duit kayak gini. Mbak jagung biasa apa jagung manis? Jagung manis. Pedabetan tak goleki lho. Neng di Nengnya sederhana di Eh, Kak Melu ini bener lah. Eh, aku terus mulai. Berapa 1 kilo berapa? Alah, tang ya. Gak pira. Ngawur ae wis. Ngawur sri. Iki tunggal jeneng omah kengko. Iya iya. Keluwake 1 kilo. Heeh. Minyak ora di minyak. Apa ora ada sing lakok nih. Bawang, apa nanti? Bawang, brambang, minyak. Pak, lampunya dapat ya Pak? Halo Bu. Iki, iki brambangnya 7 kilo, bawangnya 5 kilo mana? Berapa tahun lampunya? Oke, cukup ya. Bingo. Berapa? Pak, 1 kilo. Iya, iya, guys. Oke. Brambang goreng gak tunggu jadi ya? Lima lima bi mang saya. Ngono, ya wes. Ya wes, saya penak ngono ibu. Biasa ribet. Pun, ngan. Eh, iya. Niki lo, terus kita ya bu ya. Lamboe cilik berarti pirang kilo. Lamboe cilik 1 kilo, lamboe besare. Oh, iki 2. Ya, 2 kilo. Lombok besare. Sesuai tulisan ya. Lombok 1 kilo berapa, Kang? Kita terpuasnya lah. Ya wes, oke. Ya wes, ano. Suwon. Bombele setengah, Mbak. Bombele setengah. Oke, ya wes, suwon, Bu. Ya. Makan besar, makan besar. Iki tanggal piro to iki? 26. Heh, saya lulus bar aku bancak tok kae. Iki karek nanggap-nanggap. Nanggap opo? Mbak? Klambine padha karo gonku. Padha. Klambiku sing tak nggo gaene. Nganu ya apik le trae, tinggo. Aku mau gaya kelabi warna aku, podo atau no ya? Kembar, kepinipin. Oke guys, aku tak belanja dulu. Terus nanti lagi. Cek. Jangan takut. Ngadai, taruk. Kongsi ya Allah. Akan begini, kita loro ya, An. Cek. AB 2 kilo, AB ijo, rong kilo. Terus belanja lagi. 2 kilo kabeh iki jane. Ku nek ngono tak transfer lo ya duite. Iya Pak ya. Iya. Wis menisan. Masih isan leh blonjo aku nggih Bu. Coba aku setanggal 28 lah aku keduleken. Apa nih masih teko kuwi lho. Iya. Iya. AB 2 kilo terus brambang 5 kilo. Terus heeh. 7 to. Enggak, njaluk 55 no lho tuku sing anu lho. Iki 7 lho. Enggak. Tuku sing wis dadi ae anu.
55 kabeh. Wis aku langsung telepon, guys. Kunir, jahe, kelowak, bumbu rawon, Indofood siji wis enak ning omah. Tukune mbane gak anu. Miri sak kilo. Ah paling gue penyedap tok to. Sak menen biyane sing wangi sapa iki engko? Tunggu-tunggu. Wangi ya Mas ya? Hmm, oh lonte wis rae. Nek kok klerune tangane ngene, guys. Iya, wis. Mbah. Mbah. Sadian apa? Mumpun telas. Nganune mboten wonten. Apa ke? Ketare. Oh, apa? Oh, alangge, Mbah. Jajal klepone kene, kenyil-kenyil pora jean. Jajal klepone. Jajal klepone bae, guys, kenyil-kenyil pora. Pundi? Klepone jenengan kenyil-kenyil boten? Kenyil-kenyil boten. Eh, pundi? Oh, enak. Pinten? Loh, rongnya pun namuan? Iya. Gimpun 5? Iya, buntel sih. Oh, orang gak lagi. Betul, saya dibunteli. Mereka kalau maam kali mbak ini loh. Iya. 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 Kunci ini bakal pon-pon. Besek, gampang. Saya kumpulan ini tutup ya. Ini buri ini? Di? Ini gak jadi. Oke, sudah. Enak sekali. Tomat orang tua enak. Enak to. Enak orang tua kena. Oke. Mantap. Ya. Coba. Kunirnya setengah, jahenya setengah. Tumbar. Berhenti. Merica saon. Tumbar setengah, miri sak kilo. Tumbar setengah kilo. Tumbar setengah on. Nah. Terasi setengah on. Terasi setengah on juga. Kalau ini kayaknya enak. Nah, ya. Ini rasa apa nih, kayak? Setengah ewe. Pre setengah kilo. Wes enak iki, wes enak enak. Wes tang ngetri abah kira. Kowe kudu bawang. Iya. Kowe dong bawang bungale. Kudu ae, Kak. Terus teri urang seprapat. Dites blue aja, guys. Kupon nih, bae. Enak lah, bayang gaya kelupan, nan. Tangannya wong tua ini. Ini siapa nih ya? Raiko, telung renteng. Ayam. Ya, ayamnya. Sintanya sapi, sisa renteng. Buah bakso setupu. Micin seprapat. Sasa apa moto? Sasa enak. Sing enak apa? Ini enak kabeh terhalal kok. Terus Royco. Royco wis ya. Seledri seprapat. Kanggo tanggal 28 ngono kok gak? Iya. Gak apa-apa ya? Aman ya? Oke? Ya. Gak aman ya tuh kena. Nah ya. Kecap, bango, telu. Jadi ya? ABC sitok. Saus lombok sak botol, saus tomat sak botol. Apa? Walah. Cili-cili sak piro? Duh. Gede to.
Sing saus biasa kene. Ini saus bantal lombok tok. Gampang iki kene. Terus jinten, pola, cengkeh. Enek. 5.000. Minyak wijen sak botol kecil. Minyak wijen. Kalau ini 5.000 tuh sana ngono jadi. Ini sama ya. Bus barang. Aku mana tulisan aku? Minyak wijen. Minyak wijen stok. Botol kecil jadi. Raja rasa 1. Minyak goreng 5 kilo. Mas pokoknya tak transfer lo ya. Kita ini 5 kilo apa? Literan, kalau 1 literan 2 literan, no? 6 kilo ya? Ya turah kena gue masak ya, guys. Nah oke, sama-sama gih, sak mini banyak oke, oke dalam? Ala suran oke asang kecil nih, gue. Ayo guys, mbak saja mbak. Oke. Okay. Ini sebenarnya guys, ini lagu-lagu.